iki jenenge uci-uci awar tumor ya iki. Alisa. Mbak Elisa, Mbak Elisa. Nggih, Bu, dawa, Bu. Saya saksikan ini. Ya, harus bareng ya, berdua yang sweet gitu ya. Ya, berdoa merem dulu, doa dulu. Merem dulu, doa dulu. Berdoa dimulai. Yo, gen mandi doane. Selesai. Yo, tiup bareng. Sijine malah keturun. Tepuk tangan dong. Sayang. Sayang dulu dong. Ternuwun kanca-kanca Madangkara, kanca-kanca yoga pengrawit sedaya sinden-sindenku kabeh. Matur suwun. Dan terutama anak-anak Caksi official dan semua Caksi dimanapun berada, matur nuwun sangat katresnane anak-anak Caksi. Muga-muga dados berkah barokah sedayanipun. Amin. Dongakno bapakmu kuat ujian, yen mengko bapakmu posisine ning dhuwur dadi dalang sing paling dhuwur, dongakno kuat ujiane terutama wong wedok ayu. Amin. Cukup aku aku. Lah aku mau pun nyuwun kalih Pak Bupati Pak Giri Sancoko yen ditanggap maneh ning Ponorogo ditekokne bintang tamu Mbak Silvi Kumalasari. Ujian terberate Pak Cahyo niku kalih Mbak Silvi. Mboten niku namung panggung mboten. Isu ngoten niku. Sing asline kula asline senenge malah Elisa niki lho asline. Ilir tanture Sang Hyang Candra nedenge purnama sumunar kenyare kaya ngliling bawana. Kartika Abhyar sumunar ngrenggani antariksa amimbuhi endahing swasana ing wanci dalu. Madyaning ratri datan wonten ingkang cinarita para Panakawan ingkang anglaras dumateng swasana rinengga asmarandana aboting katresnan. Jarwane sulistyang warni roh kebyaring jagat raya.
panjero beda ya nduk bir kita jumeneng alon-alon langgame aboting katresnan karyane Simbah Haji Sukron Suwanda ingkang wingi dalu ngasta wonten ing SMP 1 Ponorogo. Ya, Bir. aku bingung campur uyang
Terima kasih Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto sarjana seni. Nah, iki aku kudu ditampilke mergo panjenengane iki lek nang nggen Madangkara iki pancen dadi sinden harian ning metu kok kene wis bintang tamu, Tru. Iya to. Mulai ora ditanjakne ngene iki eman-eman. Ya, mula sing pinter gemene wektu ae ya. Monggo walah jan. Prakrasa jam 2 ha iya, Mbah. Kowe kesregepen kowe ya. Ora dagelane sing kesregepen mau. Ning mboten dados menapa ing ngatasipun sampun jam kalih kula mingu ngiwa nengen wingking tasih kathah para sutresna budaya penggemar wayang maniak wayang kulit ing Ponorogo ing tasih jenak kepareng pinarak nganti jam 2 sing lenggah sik kathah mboten perkara dalange apik lakone becik penabuhe kompak sindene ayu bintang tamune bergas mboten namun ini adalah salah satu kepedulian penonton Ponorogo terhadap lestarinya budaya wayang. Elok ya. Ngono kuwi. Nang tengah apa ki jenenge kota Parandene si akeh para sutresna budaya ngaturake panuwun ing tanpa upama. Numpak tronton nggih wadah cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rezekine akeh. Iya. Numpak tronton nang pinggir sumur. Muga-muga kabeh penonton diparingi sehat panjang umur. Amin. Wes. Lukas kompak malah wes ora. Nggih. Iku kudu diamini lho ya. Nah, kudu diamini lho ya. Ayo. Nabuh kenong rupane ireng. Ina muga-muga ndang meteng. Amin. Ora amin nong kowe nong. Ndang meteng sok lek wis pikantuk garwa, ngono lho maksude. Duwe bojo lak ya kudu aku karo mbokmu buka sinden nganti 2 taun urung diparingi nugraha putra. Ayo ngono kuwi. Tak rewangi ning endi-endi bot-bote pengen duwe anak. Ya. Mula kuwi kanugrahan. Nganti lha Mbah Sukron nika piye mriki wingi ingkang sampun mirsani mesti luar biasa. Nggih nika lho, sumber-sumbere kreatif, sumber-sumbere karya mbuh kula piyambak utawi Pak Anom Dwija Kangka nggih nika sing ditirun piyayine nggih ngoten nika. Wajan kreatife di luar batas lho. Pokoke nonton wayang Mbah Sukron penontonne melu pinter, sing nabuh melu pinter, sindene yo melu pinter. Ha kuwi. Kuwi lek apal, ayo. Enek mambengi bintang tamu gur mesam. Mulai bukune ketemu bae suwuk pisan. Ayo nggih. Lah ya pancen luar biasa. Penak lek nabuhi awake dhewe nyindeni awake dhewe asine. Piye? Ayo. Mula yo deman-eman iki sinden-sinden Madangkara Bapak Ibu ingkang mepet piyambak menika genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung menika. Wah bareng nganggo ireng jan kaya ibu kita Kartini. Wah jan ayu luar biasa. Suwi-suwi tak sawang kaya pacarku mbiyen to nang awakmu. Nah, sumpah sing nomor 2. Dokter iki. Ayu. Dokter iki. Yayu ora. Mbak Winong saking Tulungagung kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu yang nembe kemawon nembangaken aboting katresnan mergo ya sing pas ya Mbak Birgita mergo sing pancen panjenengane kulino bergelut dengan babakan katresnan ya kuwi. Nggih. Sing ngebot-ngeboti rasane wong lanang ya kuwi. Ayo. Nggih. Sarjana seni. Kalajengaken menika Mbak Dian Munasirah Magister seni saking Madiun. Oh, kuwi. Niku kepalane para sinden-sinden niku. Pimpinane para sinden-sinden. Ndase para sinden-sinden. Pokoke kanca-kanca sinden anggere wis Dian wis merengut karo nelpon. Ayo ndang munggah. Wis brubut bingung kabeh kaya ayo. Aja kok sinden liyane Bukesi anggere ngerti Dian iki ndang munggah panggung dhewe Bukesi mlayu langsung ayo. Munggah panggung ning pawon. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Asli saking Tulungagung yang sampun hijrah wonten ing Karanganyar. Kalajengaken malih menika waduh iki ya nganti ora ketok.
ngatasi sak rep piyayi sing apa ki jenenge irunge mbangir dhewe ora kaya iki. Ayo nggih. Nggih, jan. Ayo. Mula men sing wedok men di WA tenang ya, rasa nembang tenang ya. Mengko kok nembang aku mesti dikumbah. Menika Mbak Sekaro Bula aslinipun saking Jombang. Riyen menika nggih sinden kula jaman Madangkara riyen menika. Terus ngertor-ngertor dipun pangan kalih Bathara Kala. Nggih. Akhiripun sakmenika luwih mulya wonten ing Sriwedari. Ha inggih luar biasa nggih. Bareng ping Sriwedari nyatanipun kula nggih sok nonton teng wayang wong nika. Walah le nyinden semangate ra umum, mboten nate lemes, mboten nate sedih, mboten nate pokoke ora nate kendho ing dados semangatipun. Sigrak semanak ngoten niku. Gumyak temenanan. Enak sing ning Sriwedari yo ngantuk. Oke teko. Ayo. Menika Mbak Sekaro Bula sarjana seni nggih Pak nggih. Sarjana seni lho, piyayine kaya ning Umilae lah. Ayo, monggo sing lanang kaya ilahe lho. Aja ngenyek kuwi gurune anakmu lho. Dhewe nalika lomba apa kae FLSN kae ya sing ngajari sing bimbing ya Mas Udin kuwi. Gelar. Heeh. Menang apa kalah? Alhamdulillah ra entuk nomor 11. Nah, masalah pengalaman oleh pengalaman kalah terus. Kalah jengaken ingkang nembe sedakep. Waduh, ingkang kukunipun menika dipun prodo. Nah, piyayi nek kaya ngono horok ngatasé mung kacang niku di kulite dijupuki dicat dadi kaya ngoten niku. Asline kulit kacang niku para sederek. Kukune niku lho, niku pamerke niku nggih. Mbak Tri Hastuti Retnowati. Nah, nggih, made in saking Ngawi. Luar biasa. Ngatasi sak umur kula niku paling sekitar 40 pinten. Ning parandene kaya umur 23 tahun. Luar biasa. Nggih, nggih. 23 piye mriki ngertos mboten SD SB nomor nika togel nika. 23 iki nomore napa? Napa, Pak? Sing ngendika jenengan senes kula lho ya. Iki lho Tik, jare munyuk-munyukan. Ayo. Ora apa-apa, Anoman kae nyatane iso ngobong Alengka Diraja. Lah Tutik yo ngobong wong omah-omah yo pinter. Ora sampun. Kalajengaken menika. Aduh. Bila kamu di sisiku hati rasa sahdu. Upamane Pak Eko Kuntadi pas prei ngoten kula jak ngrombong to kinten-kinten ditembung kali Mbak Dian kersa napa mboten nggih. Kari Dian entuk ora wong Dian iki dijago dhewe kok nggih. Dijago dhewe kok nggih. Nggih. Mbak Puri Ratna menika sampun tepang kalian kula wonten IG. Kula sampun follow dumateng panjenenganipun. Nggih. Lah piye padha senimane kan kudu akrab to ngono kuwi nggih. Menika jatosipun Piyai Ponorogo ning kagarwa kakungipun wonten ing Tulungagung mila menawi bladekan kalian Pak Eko Pris nika. Kualik, Pak. Piye? Kualik. Kula sing asli Tulungagung. Lah ya kualik kan lek jelah kene dibalikne ta sampean yo an. Oh nggih. Nggih ngoten. Diwolak-walik berarti nggih. Nah, iki wis ketok. Masuk iki. Nggih, luar biasa. Matur nuwun Pak Eko Presdian. Prene iki Pak Eko Pasan. Boten. Lho, jenengan kok saged pamit? Saged nang kula ngene. Oh, alah. Nggih. Cocok lek ngoten niku. Sae. Yan ya, golek nang Ponorogo Yan. Aman ya Yan. Ayo nggih. Engko linggone ning sandingku kene. Ayo. Tegese ben ganti suasana mergo lek winonge teng mriki ngene lho, kipase njrimpeti dalang terus niki nggih. Ayo tidep ning mriku terus. Ayo. Ora ding winong ya cantik, ndak nesu. Ayo. Matur nuwun. Kalajengaken menika Mbak sinten Mbak Rin. Rin Viandae. Kula mboten apal jeneng kok kaya ngono kuwi. Jane penak wong biyen ngoten niku lho, mendhi wong wedoke mingkem katiem tuminem ngoten niku. Saiki apa-apa anggere lekas kondang sithik ngono edisi letonga. Sik saurunge pelawake Mbak Winong Nawangsih nembang nduk. Coba kaya apa nduk? Ha iki sindene Mbah Sukron iki. Ya coba kaya apa. Iki bintang tamu ngene ning tengah. Lalah kok slendange beda dhewe. Ayo dan
Sewengi mung ngilangi lho wae. Iya apa? Nah iya, coba nong. Ning langsung wae karya Tulungagung. Nah, coba kaya apa? Rengu nong. Ayo ke nggih. Jumeneng. Tidak usah bawa ya, Pak. Tak usah apa-apa. Wis senengamu lak langsungan to. Ya Paham aku. Kan udah jam segini. Ah, gampang iki lakone kari sithik bar iki. Lek. Dadi aku modelku ngarep tak duwawake bar kuwi terus mburi iki sithik ngoten niku. Dadi pemanasane sing suwi. Ayo. Lek pas tandinge diluk asline. Tanding napa lho, Pak? Tanding iki bareng perang Antarja. Loh, piye to? Oh. Tak kira nek apa sih? Apa sih kamu itu anak Tulungagung apa sih? Elok temenanan iki anyar neh iki jari iki. Baru dong. Bora baru. Dalange karo yagane ra tau baru. Loh. Ya pengrawitnya sudah habis ini ada beska baru loh, Pak. Apa? Mantol. Warna pink. Oh, warna pink. Bayangan lho pink. Warna pink ini sedang diproses. Habis ini baru, Pak. Tulung kok dikei kerong ya. Tadi madang karalek kerisane luwih wibawa. Tenan, apik kuwi genah jas kuwi kaya. Ampun, Pak, mungkin nek wonten sing ngantuk malah kecogrok kancan. Terus ngeres kae ya. Sudah ngiwa indah nengen, sudah nengen indah ngiwa, sudah dhuwur indah ngisar, sudah tengah merem. Apa itu, Pak? Aku tak omongi dhewe. Rengumu lho, karyane Pak sinten? Ki Wangsa Subagyo. Suwargi, Mbak Nggih. Wangsa Subagyo. Coba Winong Nawangsih, salah satu siswa dari Mbak Wangsa Subagyo. Ya dulu Mbak Puri juga loh, Pak. Oh iya ta Mbak Puri? Iya. Mbiyen kaya ora kok pengaruhi kon ning Solo ngono. Loh, angkatannya beda. Mbak Puri sudah lebih dulu. Oh, luwih senior ya? Iya. Oh, iya. Apa-apa ya nggih. Wae Piai Putri anggere nek sinome ngono ya walah tenan ayo. Awet enom. Wis menengo. Bojomu mleruk lho, menengo. Yo, nang, rengu nang. Sajake katon rengu enten apa niku dene sampun dangu. Senengamu digarapi ya nong, senengamu. Apa ya? Tak manut awakmu. Mau Gonggomino aja, Pak. Gonggomino? Iya. Neng jogeti lho ya? Iya. Oke, ya. Biar Tulunagungnya keluar semua. Hari ini Mbak Rinvi udah jaranan, jadi ganti Gonggominonya. Wah iya, nggih Gonggomino. Ayo apa? Nggih, sip. Engko dikancani lek ngono pas Gonggomino. Sama siapa? Lah niku tak iya, blendro karo ta. Boleh banget. Anu kuwi julang. Engko ning pangku. Sabar. Selak pengen tampil ya toh. Tenang. Kono kan
Nggih, sami-sami. Ngapunten rada kisuken le medal. Mboten napa-napa. Nggih. Pokoke ngene iki lho, gara-gara rampung jam 6 ndak masalah ya Mas ya. Ya masalah. Lah kuwi sing di wilayah iki lho. Nyuwun sewu, Mas Pripun, Mas Petruk, Hendro? Mas Nggih. Bagong kurang prayoga menawi putra daerah mboten diaturi jumeneng. Sinten? Mbak Lucy no. Oh, ya jelas. Ya ya Mbak Lucy. Niki kula namung badhe ngasih sesuatu. Oh, apa wi? Menehi napa? Saking seneng ati kula niki wau. Nggih. Mas Yoyo saged rawuh mriki. Nggih. Mbak Kes niki teman seperjuangan beliau bukan Kali itu. Ibu. Oh, Bapak tentara. dan Ibu dosen. Oh, kira Tentara bedil Rasa sidak. perjuangan. Dan malam hari ini Mas Yoyo, Bu Dalam. Kesi, Nggih. saya dan penggemar jenengan ada sesuatu. Apa? Kawan-kawan ada sesuatu untuk Napa Pak Yoyo. menika? Malam hari ini adalah malam istimewa. Surprise. Dan rezeki yang berkah luar biasa menurut saya pribadi. Karena malam hari ini Kota Ponorogo dapat hadiah. Kabupaten Ponorogo. Aku ngasih surprise ke Mas Yoyo itu satu, Nggih. dan satu lagi jadi dua. Keki omong apa? Wes toh, pokoknya ini kejutan nggih Pak Yoyo ora enek ning angen-angenku dan tidak ada di angen-angen panitia. Ayo Nduk, selak kejutanganmu munggah. Elisa Orkalos. Yuk, sepot-sepot. Sing ndi to? Tenang apa ora lho? Apa ora? Tiup lilinnya, sing ulang tahun. Sing ulang tahun. Mbak Elisa, ya ampun sayangku teko kene. Masalah. Selamat ulang tahun pernikahan Bapak Yes. Yoyo dan Ibu Sukesi Sukesi Rahayu. Malam hari ini disiapkan oleh anak-anak Cak Si. Iya. Dan anak ini Cak tadi Si. juga aku ora ngerti kaget tenan. Mi meneng ora usah ngomong-ngomong pokoknya aku kok ngasih surprise ya. Oke. Oke. Wis tak sabar Sausul. Terima Yes. kasih kepada Mbak Lucy, Mbak Elisa dan juga teman-teman, nggih. Termasuk yang bawa lilin Sunggokong ini. Terima Loh, kok kasih. sun gokong? Asun gokong. Aku malah belas ra kelingan kalau ini adalah pancen pernikahanku iki pancen tanggal 10 Agustus, nggih. Nggih. Semoga langgeng ya. Amin. Elisa ya enggak cukup dong yang dipeluk masa Bu dosen saja. Iya. Lah seharusnya Ayo dong, gak apa-apa los malah hari ini. Lonjak jangan. yo alah aku mau wis krasa lho. Krasa piye jono wedok-wedok iki awake dhewe terus gak lucu iki. Enggak apa-apa. Lucu iki kok. Elisa itu Lucu sangat kok. kayak adik. Yes. Gak apa-apa kalau mau kasih surprise. Ayo, Aku sayang kasih ucapan. Bapak nggak apa-apa. Kamu sudah seperti adikku sendiri, El. Bener Gitu itu. ya, ini ditiup dulu. Tiup dulu selama dong ini. lilinnya Pak Yoyo. Berdua. Yang Berdua. tiup siapa? Ini ada sebelah sana sama sebelah sini harus bareng ya. Iya. Bareng. Piye carane? Setelah isen Jaremi. Ayo. Nggih. Doa dulu. Oh, minta dicium yang bawa lilin. Kasih deketin dong. Mike Yo. pegang. Aku isen aku. Nggih. Nggih. Apa tekan buka sih? Nyebule kok. Kene nang kene no. Lah nggih. Nggih. Kowe ngaliyo sing nyekel lilin kuwi ngaliyo. Burak-burak ki kowe iki. Kaya bagus ode. Jejer jolang karo kaya Pak E. Jejer kene. Lah aku ora kaya Pak E. Lho alah. Iki jenenge ucu-uci awar tumor ya iki. Alisa, Mbak Elisa, Mbak Elisa. Nggih, Bu, dawa, Bu. Saya saksikan ini. Ya, harus bareng ya, berdua yang sweet gitu ya. Nggih. Ya, berdoa merem dulu, doa dulu. Merem dulu, doa dulu. Berdoa dimulai. Yo gen mandi doane. Selesai. Yo, tiup bareng. Sijine malah keturun. Tepuk tangan dong. Sayang. Pak Yoyo punya unek-unek apa ke Bu Kesi dan Bu Kesi punya unek- request apa untuk Pak Pak Yoyo? Yoyo. Ya, jadi nun sewu sedaya para lenggah ingkang mirsani wonten alun-alun lan ugi ingkang wonten streaming Mbak Lucy, Mbak Lisa sedaya kemawon, Cak Julang sedaya kemawon. Pancen kula kemutan nembe niki wau bilih 10 Agustus adalah hari
pernikahan saya. Namun hari perkawinan saya itu mboten Agustus, ini Juni. Oh Juni, saderenge malah. Nggih, nggih. Oh kredit nggih. Nggih, kredit. Nika lho, wis ngono kae lah. Nggih. Anu, Ding, napa niku pas kula tukar cincin sisetan wonten Pak Junine niku, nyuwun pangestu panjurung dumateng sedaya para lenggah, mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian mboke Brahma niki dipun paringi gangsar wilujeng. Amin. Runter runtungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Mboten wonten ingkang gura-gudha dumateng Bu Kesi, mboten wonten ingkang gudha dumateng kula piyambak, kados panggoda saking Mbak Elisa, panggoda saking Mbak Puri Ratna dan lain sebagainya. Mugi-mugi kebur katut angin wontenipun namung slamet-slamet lan rahayu gangsar ingkang dados panggayuhipun. Amin. Matur suwun dan terutama anak-anak Caksi official dan semua Caksi dimanapun berada, matur nuwun sangat katresnane anak-anak Caksi, muga-muga dados berkah barokah sedayanipun. Amin. Dongakna bapakmu kuat ujian, yen mengko bapakmu posisine ning dhuwur dadi dalang sing paling dhuwur, dongakna kuat ujiane terutama wong wedok ayu. Amin. Cukup kowe. Aku Lah aku mau pun nyuwun kalih Pak Bupati Pak Giri Sancoko yen ditanggap maneh ning Ponorogo dicekokne bintang tamu Mbak Silvi Kumalasari. Ujian terberate Pak Cahyo niku kalih Mbak Silvi. Mboten niku namung panggung mboten. Isu ngoten niku. Sing asline kula sini senengi malah Elisa niki lho asline. Terima kasih ya El. Sing Mbak Elisa kok endi iki mongko iso kejawen. Niki kalih kula. Sawah Mbak Lucy. Tadi siang di rumah saya. Oh, tadi pentas satu lokasi. Terus pokoknya kok kita surprise sama surprise spesial. Anak-anak Caksi sudah WA dari siang tadi dan ini rezeki bapak-bapak anggota dewan alhamdulillah. Awes Pak niki. Tuki gratis. Ya makanya pamit kok lek kundur karo bapak. Julang mau konti kowe kok ngendi mau? Aku ya ulang tahun. Aku tolong dipeluk. Tiup dulu saya. Tolong dipeluk apa didoni? Aku mau ra wis kandha awakmu to. Kok iri karo Pak Yoyo? Kowe goro-goro rasa melu kok kowe mbek aku dadi ora lucu. Tapi mang wis lucu jarem kowe. Iya. Iki Mbak Elisa thank you. Iya. Ya, Anda sudah memberikan door prize. Ya kesini memberi kado to Mbak Elisa. Oke, kagem Pak Cahyo kali Ibu Kesi kadune menapa? Intinya saya sebagai warga masyarakat Ponorogo dan saya beserta panitia muatur sangat nuwun semoga Mbak Elisa Orkalos dilimpahkan rezekinya. Orkalos. Lah jentak sementing ngono. Lah ngeliramu jenengmu kok. Ya, semoga diganti berlipat ganda rezeki. Amin. Malam hari ini. Iya, ke Ponorogo tuh udah kayak rumah sendiri Mbak Lucy. Begitu ya. Bola kali bola nggih. Niki saya mempersembahkan satu lagu spesial buat Pak Yoyo sama Bu Kesi, Kadung Tresno. Nggih, terima kasih. Ucapkan hari jadi dulu untuk Kota Ponorogo yang yang 529 derek Mangayu Bagyo Kota Ponorogo ingkang kaping gangsal atus kali doso gangsal 9 songo likur nggih mugi-mugi dados kita ingkang nggih tansah budaya tansah tresnani budaya menjadi tolak ukur untuk semua daerah-daerah yang lain. Ponorogo top sekali untuk pelestarian budaya dan jadi inspirasi selalu. Amin. Terima kasih Mbak Elisa. Monggo Mbak Elisa. Langsung ya ya. Anu jolang kok malih anu mengkerut toh? Oh, sama Bu Kesi no. Bu Kesi dong ini harus. Oh, nggih biar duet. Bu Kesi punya apa? Bowo khusus yang dibuat untuk Pak Cahyo. Masa? Iya, ini bowonya ini buatan Bu Kesi. Coba dong, coba. Ayo Bu Kesi. Ayo Bu. Ini harus ada sebuah keromantisan Bu di sini. Iya. Sing anu Elisa lho ya. Nembang bareng, mbok nombok wek yo. Jenengan ki yo jarak kok yo senengane gambar.
guyon. Guyon dikira ora tenanan. Seksine akil senengane obong-obong ana damkar lho. Oh iya. Neng tenan kok, yen aku asli niki ikhlas banget yen upama Elisa dadi adikku. Nah aku jan aku karo awakmu ki sayang tenan lho El. Sik, Hop, Mbak Kesi tamu iki Dalem, kejutan dalem. tibake malam hari ini. Napa? Ada teman kita yang ulang tahun lahir pada malam hari ini. Elisa. Jadi bersama dengan pernikahan Pak Yoyo dan Bu Kesi itu sama dengan ulang tahun saya. Selamat ulang tahun Elisa. Ya ini juga harus jadi Ponorogo, jadi aku seneng banget. Yo, Siden. Happy birthday. Yo. Oke, happy birthday Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, Alisa ini tak pakai ini. Oh iya. Selamat. Berani gak meluk Pak Yahyo? Ya sekarang juga, sekarang Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, terima kasih. Jul, ora ono kuene kok nunut karo nggih Mas Kangkung. Ayo. Mas Yoyo to. Sorry Bos lali Bos. Iki Ya, jenenge ora mung sampean Mbak Lucy yo kleru, kluthuk kritik yo kleru. iki jenenge anu lilin persatuan. Persatuan lilin dan persatuan. kesatuan. Selamat Nggih. ulang tahun. Cahaya yang abadi kasih. selalu Terima menjadi kasih. adik yang selalu Kok dicintai. iso yo? Ya. Kok iso yo Mbak yo? Ah iya, gumun kalian Hari kok. ulang tahun pernikahanku karo kelahiranmu kok iso reng. Nah, tahu saya itu. Semoga makin sukses. Ya, biasa. Terima kasih Mbak Lucy. Dan didekatkan jodohnya. Ya, ya. Mungkin ada pria Ponorogo yang cocok bapak-bapak dewan. Ya, Semoga. ya. golek rasa ganteng-ganteng sing Sing penting penting. iki urip. Ya wong elek Nek kok. karo sapi. Pak Fuad terus gue. Berarti ya bawan iki ya kadung nggih Mbak Elisa Genti pokoke timbal Ya. balik iki. Ayo, nggih. Moga Pak Kesi. Rinasa saya ngalelo wewayangan kang angridu yen kelingan duh selagamu Serasi teras, serasi. Omahku saiki loro Mas Julang. Oh, pundi mawon. Karanganyar siji ning Yogya siji. Wah. Ayo, muga-muga. Nek iso padha ya kaya bos iku lho si juragan mobil ya, Jul. Iya, juragan diesel. atiku kang kuwawa pamikirku tan jemutu manam kalbu Bareng yo. Apik. rasaku wis kadung tresno kita hadap ke sana bareng Bareng-bareng wis serasi. Bertiga. Dilalah kok ya bengi iki Pak Yoyo kok ya sarimbet karo Mbak Lah Lisa. iso. Tinimbang kalih ibu kok ya padha kalih Mbak Elisa ya. Apa janjian to niki Lah wae? aku yo gak ngerti wong Bu Kesi semayana rasuane item lho, kok Lah yo iya. kan ungu to aku. Ora kencan ora semayan, pancen alam yang menjodohkan ini.
Sabar nggih Bu nggih. Lah Enggak apa-apa. pun Bu sabar pokoke niki lho. Loh Mas Jolang, aku kan kaya Dewi Wara Sembadra, Nah. garwanipun Raden Janaka. Nggih. Raden Janaka iki duwe garwa pira to? Akeh to, Mas? 120. Nah, aku ki Dewi Wara Sembadra, Mas Nggih. Jolang. Dadi upama bojoku sak wayah-wayah pengen krama maneh, tak rabekke, tak lamarke Mas Kudu Jolang. kaya mengkono nek awakmu wis ora kuat, ayo melu aku. Ning Ning ndi? ndi? Yo ngekos to. Kere lho. Sinden kondang ngekos. Madhep Pak Yoyok ya. Oh iya, oke. Mosirang Matur nuwun paita lan kuyengan sing wis gelem nyolongke gada wesi kuning saka tangane Minak Jingga banjur nduk aturake marang aku Damar Wulan. Ya merga saka gedhene lelabuhanmu marang Damar Wulan, waita puyengan tak garwa sineksen jagat saisine. Tok tok tok. Mati dening aku kowe. Sik kowe dadi apa? Ha iku loro konten. Lah nek Minak Jingga kuwi ya dayune. Oh, alah alah. Kok tak kira ki mau aku ora trimo ngono lho. Ora kirim kok trimo. Lah mbok sijinan to, Bapak. Yo. Apa entek? Matur nuwun Mbak Lisa, mesti iki Mbak Lucy mau sing gelandang rene ya. Genah ya. Makasih pokoke. Jos. Nggih. Nggih. Yuk, kadung tresna. Lamet wus katon tejane yen bom Sa
nuwun tepuk tangan untuk Mbak Elisa dan Bu Sukesi Rahayu para lenggah. Nggih. Berpelukan. Matur sembah nuwun nggih. Piye lek ayu-ayu niki lho Mas Jul. Iya, ayu-ayu. Heeh. Nggone wong. Lho. Nek sing Mbak Elisa dereng to. Mbak Elisa urung to. Nek Ibu sampun. Lho nek Bu Sukesi ki wah. Kula pun 15 tahun omah-omah kali Bu Kesi. Lah Nggih, 2010. 16 napa 15? 2000 pira ta, Bu? Oh, 2009. Wah, 16 tahun punan. jenengan kok lali to. Anggere nek sing nom ki lali sing tuwa. Aku wis ngerti model ngono-ngono wi wis ngerti. Lah sampean wis pirang tahun le omah-omah? Kula ampun 32 tahun. Bojomu ya wong ya, Jal? Lala mripatmu sing nganggo gamis kae sapa? Ada kok kaya kurungan mbok gamisi. Kae mergo bojoku lemu. Semoga hubungan keluarga panjenengan sekalian ibu Rahayu kang pinanggih Gusti berkahi donya ngantos akhirat. Amin amin amin. Amin nggih. Nika gentos Mbak, nika Puri Ratna Mbak Rin nggih. Mbak Rin. Ayo, Nduk. Syukur menawi kali Mbak Lucy pisan Oh, Mbak. sekalian. Ya jadul ya, jadul. Oke. Apa wis kono. Ayo Mas, lagu jadul Mas. Apa Mas? Alah sing judule lagu jadul kae lho. Takbiran. Ayo. Jadul zaman dulu kok takbiran. Lah iku apa ora malah jadul to biyen. Wis Kusuma Wijaya mawon. Nggih. Yo Kusuma Wijaya. Nek ora ana ya Kusuma Sumarsih ta sapa ngono. Ayo. Engko Pak. Yo. Monggo Mbak bertiga. Nggih. Coba kaya apa? Nggih. Mbak Lisa ya gak apa-apa. Oh, berempat. Ayo. Wong ora bayar. Aku yang ngimpi yo. Ora bayaran kok dikon munggah. Sampe lek kondur tak kon salim karo bapak Oh, dhewe nggih, kasih lenggah to ya. Terutama Pak Ketua DPR nggih Pak Dwi sing tasih lenggah nggih. Anak kos lho Pak Dwi. Siap Pak. Ayo Mas Fuad anggarane Mas. Ning ya cara tani ngono sawahe Mbak Elisa ya Ponorogo pamane melu berpartisipasi ning Ponorogo ya pas. Ini tidak pulang dari kemarin. Okay. Dari kemarin petah di sini, terus tadi sama saya di lokasi sana. Pokoknya awas we, ojo WA Bu Kesi. Saya nggak boleh WA. Nggih. Kok padha aku ket wingenane malah ora bali. Nyanti. Lah ning awet dititake wong. Kok ora wirang. Monggo Kusuma Wijaya diaturake sesarengan. Dados Mandangkara, yuk. Manungsa kawangi kelawan bulan nindakari gambar Roma Sasmito sang kumbang maya ang sang pucuk sarine
Matur nuwun ingkang tanpa upami sedaya kemawon. Sami-sami. Lan antarane Madangkara karo Kyai Ponorogo niki bae wis kaya keluarga. Buktinipun menika wonten dawuh saking Mas Widu Sulaksana ingkang lenggah wonten ing gamelan niku. Nggih. Menika nggih guru hebat seniman jos. Wilujeng injing Ki Cahya Kuntadi kula saking SMP Negeri 1 Ponorogo ngaturaken agenging panuwun kagem beberapa kru Madangkara ingkang sampun turut andil dalam lomba karawitan SMP SMA Ponorogo sehingga saged pikantuk juara 1 tingkat SMP so juara 3 tingkat SMA. Ya menika kru Madangkara ingkang sampun mbebantu Mas Danang Wirya ingkang latih ugi Mas Daryanto ingkang dados jurinipun nggih. Nah, matur nuwun sugeng makarya. Matur nuwun Mas Widu nenggani lah. Ale rencanane anu Mbak Lucy, ketok iki isi Surakarta iki arep buka neng kene cabang teng Ponorogo. Alhamdulillah. Nggih. Apa tahun berapa kira-kira? Lah taune kula mboten ngerti ning pun bola-bali survei mriki kok. Bismillah, mugi-mugi saged kasembatan luar biasa. Pertunjukan. Insyaallah karawitan, pedalangan, tari mangke wonten teng mriki cabang isi Surakarta. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Biar semangat ini generasi Ponorogo terutama. Kula mangke tak melu mulang teng Ponorogo mawon. Wah. Musan. Nah, jagane lek petuk wong sing kulino tanggapan ning Ponorogo. Mas Julang. Pripun? Ngapunten nggih enten lepate enten kirange nggih. Oh, mboten napa-napa. Mas Lindro. Dawuh Mas. Nggih. Sami menawi kula lepat nggih pangapunten. Mugi-mugi mangke saged pinanggih malih. Amin, amin, amin. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun Mbak Puri Ratna, matur nuwun nggih Mbak nggih. Nggih. Ngapunten menawi guyon kula keladuk ngapunten sanget. Mbak Rin matur nuwun nggih. Bu Lucy sembah nuwun sudah mengantarkan kami apabila dalam sajian Madangkara ada yang kurang mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Elisa ya sugeng tindak salam mesra penuh cintrang. Iya Jul. Aku wis ngerti watak-watakmu apa. Nggih, terima kasih sedayanipun mugi mangke hayu-hayu lan rahayu. Amin. Para besang semara